dalu sing merakaken saking para tamu samramu. Sugeng tetemangan mriku kalian kadang saking taruna muda larat campur sari Indonesia. Sreguyung sedherek mriku kalian kadang saking segoni audionya Indonesia. Terima kasih matur suwun. Cangkeme bocah-bocah lek enggak. Lek enggak kan. Biasane Ipin lho biatri lho. Biasanya bar madang. Semangat jadi masuk bermadang ya. Terutama Ipin. Ipin. Semangat 45 lah Ipin ini. Aku bolo Bang.